Aduh. Iya. Nggih. Rak wis rampung to. Rampung Dara. Nyatane isih telas kursine. Iki tipak pipise sapa iki nek nang tanganku kabeh. Ngene iki piye coba? Iki lak pesing aku iki kok. Nek tepi kewajiban wis Nggih. Niki nggih kewajibane sinten kok bagiane sinten iki jane ya. Iya aku ngono bagianku masak wong cah pinter masak. Ya iya kepin aku. Inji. Tuh kakak Dara kowe antos. Aku tukang mesi iku lho, biasane mampet tak ombong. Ya ya. Ya wis sok nek aja dibaleni ya ya. Mboten Dara. Mergo apa? Sedelok maneh katresnanmu ya calon garwaku Kanjeng Pangeran Jayasangga kirawone ing taman. Ramu wonten taman. Lah pundi to Dara? Ae nyedak Kanjeng Pangeran. Jarwo iku kancane sapa? Apa lho Mary? Kowe Mary iya. Meri napa to Dara kula niki latihan nyinden sok nek tuwa kersane saged nyambut damel. Ngene ya Rom. Arum, Kula Dara. mergo aku kepengin sarembuk marang calon garwaku. Ana adi-adimu jak nyambut gawe ning pepunguran. Wis ngeten. Ayen lho. Iya, Bu. Aja lali kopine ya. Ji. Penjampi apa? Ayo. Prasanti, Kanjeng Pangeran Jayasangga. ora nyono babar pisan. Kowe kuwi salah sawijining endang saka pertapan tak boyong ana ing kraton Kediri sawise nganggo busana kanarendran yen Cinandra bebasan kang sira kuwi wanita kang sampurna babar pisan ora ana cacate katitik lati ati lan pakartimu wis manunggal ayu. Menapa sedaya anggen panjenengan dika menika mboten goro kamah. Nanging ampun kesangeten kados ngaten. Mindak damel bombo ngelus baten kula. Sawise kowe cedhak marang Pangeran Jayasangga bakal tak kersake minangka dadi garwaku malah kapara dina sasi lan taun dedaupanmu lan aku wis ditetepke. Kepiye rasane atimu Ayu? Sansaya hami mbuhi bingah raos batin kula Kang. Jalaran menapa kakung ingkang kula sanget tresnani. Satungkapan malih saged dados darbing kula sawetahipun. Ora sah ngejek ya. Pancen ning kraton ki hawane ya kaya ngene. Sithik nggo sithik ditlateni aku di kapitayan. Yen to keng sira ora bakal ningsem jasmani. Matur suwun sanget Kakung. Biyen panjenengan menika menan lanang kula. Sak saged-sagedipun kula badhe percaya boten badhe sepakat. Rumangsa bagi lan mulya kang kakung ditresnani marang keng sira. Sing terus ora bakal banding-banding lan banding-banding rasa marang kakung.
cintamu marang pun kakang. Coba imbang ngono katresnanku wong ayu. Apa kaya ngono wong ayu? Kaya siram jane pancing tiga. Sawise aku krungu marang sukalan prasetyamu. Mugia Sang Hyang Witiwatsa nemtokke kowe dadi jodohku selawase. Kula ingkang sowan Mas Yayi. Yayi lan pedang Kang Mas. Yayi Jaya Sapa? Ngantos panjenengan jumujuk wonten ing Taman Sari. Wonten wigatos menapa, Kang? Mangertiya. Dina iki Kediri bedah. Kediri bedah. Leres Kang Mas Jaya Sapa. Samenika mboten namung Kediri bedah nanging Rama Prabu Dandang Gendis ugi gugur saking kepala. Rama gugur. Sari Kediri kaseser mula kang saka kuwi Jayasaba yen to senopati saka Singasari kowe kudu bisa nyelametno awakmu Jayasaba yen ana senopati saka Singasari ya patine wong tuaku merga sangka kowe. Wong Singasari. Yen aku ora bisa nggedeng sirahmu, pensiun aku dadi wong lanang. Gedeng sirahmu.
Jaya. Aku ngaku kalah karo kowe. Nanging piye? Eling-eling. Kowe mung sak dapur anak maling. Ken arok. Sak abad kedirita jaluk balik. Pengis kowe toh Jaya. Bedah Praja, Bandaraja, boyongane wanita. Kowe kudu kendani bojo. Ora. Kowe wis tega lan mentolo gawe geger ora ing Kediri. Saiki karepmu kowe kudu sandingan kalawan aku. Ya. Ora, aku ora bakal nampa tresnamu. Ya, Ora Prasetyo. ora kira beat. Aja mlayu kowe. Arep mlayu ndi? Jaya, malah sono aku. Aku atase wong wadon. Kok paten ora aku mesti mati. Mula aja tumindak kaya ngono kalawan aku to, Jaya. Kalamun kowe getrah dari kawan. Mesti banget korban lu kan iki. Aku dal kati banget. Ora aku ora sudi. Ya. Mah, Ya. Kang Mas bae semua ngadel. Tumindak apa Slira Kyai? Sampunipun tadi dibubuh. Iya. Bedah Praja Bandaraja, boyonganipun wanita. Menika dados boyongan kula. Yai. Yen kowe ndek angger-anggeran paugeran kaya ngono mung. Nanging kudune kowe mawas diri. Sopo wong wadon? Wong wadon iki sak randu badane sarwa ringkih. Upama dhewek iku bongko, mesti wae ora kuwowo. Ngendarat patratan tumindakmu ya. Nanging kudune kowe sabel karo aku. Apa mlobokane nganti aku rasa belok lawanku? Sliramu itu satrio. Kowe yen ngono ora ngerti. Sifat lan watake satrio kang mapan ana ing Singosari. Satrio-satrio kang mapan ana ing Singosari kae duwe watak sepisan tresno marang negara. Ping pindhone welas asih mring kawula dasih saya-saya lamake wanita. Kang nomor 3. Iya. Jenenge satrio kudu tumindak sing jujur, demen aweh pitulungan kelawan sapadha padaning titah sing butuhake sabiyantu nanging aja duweni rasa pamrih. Oh. Saiki aku ngerti. Iya ya. Kang Mas basa ngaten. Ya Tojo. Kira lain. Kowe sing dikumari kelu. Ana ngersaning Rama Prabu. Ken arep nanging bareng ngerti dadal sing kaya ngono sak tempah terus sabya wong ing kadhiri kanthi kuwi. Iya ya. Kapribaden kowe dulur karo aku. Nanging sineksanan bumi langit. Nganti besok aku kowe ora bakal rukun. Yai. Yai Kosoyo. Kenapa kowe ngucap kaya ngono ya? Antaran kowe lan aku selawase tetep dulu. Ora ana kang bisa misahke antarane seduluran. Tan bedane kowe lan aku ya. Pengali. Tenane sapa kang dadi arane? mungkin sampe Ken sampe. dewa kosok wangsul. Jan menika sinten? Piwanuh ki. Tenane mono aku uga kalebu putra saka kraton Singosari. Aku kang aran Maesa Ngaten. Matur suwun sanget ki. Dayunipun penjan menika enggal-enggal paring sabiyantu dumateng kula. Wis jamak lumrahe. Lamun to aku aweh pitulungan kelawan. Nanging lamun to ana tumindak lan patrape kadangku Yai Tojoyo. Mbok menawa gawe kobling atimu, aku pinangka badal wakile njaluk pangapuramu sing gedhe. Mboten napa. Rasanti.
Saiki wis cetha. Lamun to Kediri wis butuh. Kanggo ndempel atimu sing lagi wae gogah. Yen ora kabutan, sliramu bakal tak papanke ana ing kasatriyan Singosari. Nanging lamun to silemu saguh, yen pancen ora saguh, ora dadi boyo ngopo, mung aku ngeman lan welas kelawan kowe. Yen to mengko uripku kedarang-darang. Menawi kersa panjenengan kados ngaten kagem keselamatanipun diri pribadi kula saged. Saguh. Yen ngono, ayo ndelik aku bakal tak tuke sak. Kula dhewe. Sampun Kamas. Monggo enggal panjenengan nilakaken sawon kanggo panjenengan wis kok. Ya, aku kudu piye? Aku kudu piye ya? Kamas Susu. Menawi panjenengan lajengaken bujung ale prasan. Tumuju wonten ing Singosari. Kenging kaostaran kutuk Maresunduk sulung mlebungken. Sakmenika Kediri boten gadhahi kegiatan menapa-menapa. Menawi panjenengan tumuju wonten ing Singosari, sami kemawon sora nyawa mila kadung Mas. Langkung prayogi kula panjenengan ngayam pono ngimpun kegiatan. Lamun tok emanginipun kegiatan sampun bakuh kiat sakit nubuhaken wonten ing Singosari. Ngono. Ya. Bareng aku ukrung kabeh tembungmu kok ana benere. Ngimpun kekuatan yen wis kuat ngecak perang ning Singosari. Kados Cih, ing papan kene pun Kakang bakal sumpah. Kediri kubuh saka Kenara. Mula esuk Jaya Sobo kang bakal mbalake Jayayan ing Kediri. Lan susah maneh. Yen wis Kediri Jaya Kenara kudu mati so tanganku. Lamun to ora Kenara turune kudu tak ditumpes tapes kang tanpa tilas. Tenang Kenara. Tenang Kenara. Tenang Kenara. Lamun to aku ra sumingkir. Mestine wae aku tumekaning pati. Saka astana Rama Prabu Ken Arok. Mongko wikitan angin padha nyekseni tumindak kuwi ora luput. Tumindak kuwi becik. Kepengin nentremke swasana ana ing negara Singosari. Lan tetulung kelawan Kanjeng Rama Prabu Ken Arok. Nanging ora nyono babar pisan. Kabeh mau tumindakku kaanggep luput. Keluarga ana ing Singosari padha dak siya lawan aku. Prasasat uripku tanpa guna ana ing jagating pepadang. Iya. Prasasat aku wis ora kuat maneh.
nandang urip kang kaya ngene. Luwih becik aku tumekaning pati. Ibu kendedes Anusapati pamit mati. Panjenengan menika salah satunggaling satriya. Ki menapa panjenengan menika badhe lapus diri mungkasi dhateng nyawa panjenengan. Panjenengan menika salah sawijining traing kusuma trembes sing madu titaing Anggarawayu. Mengke menapa gasra tumindakipun. Panjenengan menika salah satunggaling pengayoman ingkang dipun puja-puja, ingkang dipun sembah-sembah sedaya para kawula. Nanging cepet nalaripun. Cukup. Ning kene aku ora butuh sesorahmu sing maneka warna. Mergo kowe wis melu cantuk lawung perkaraku. Yen to aku kelakon mati, mestine wae aku ora nandhang siksa batin sing kaya ngene. Nanging kula ngeman dhateng panjenengan. Ngeman, Ki, ana sambung rapete apa lawan aku? Kowe wong liya broyo. Kowe dudu dulur. Mula ganti kuwi. Wong tuaku wae dak iso klawan aku. Saya-saya klawan kuwi. Babar pisan ora tepung klawan aku. Ing ujub kowe mung kepengin ngecenges klawan batinku. Yen kaya ngono, tak katutna dosane mati saka tanganku. pancen kowe wis wani mateni marang Mbak Yuku. Apa ya kleru yen Mbak Yuku kae ngandani kowe? Apa salah? Yen Mbak Yuku kuwi ngelingake marang kowe. Yen kowe arep mateni marang Mbak Yuku, patenono aku luwih dhisik. Ora liya broyo. Saben-saben aku ketemu kelawan menungso, Ini aja cedak-cedak. mestine wae dak sira kelawan aku. Tenane dosa apa sing tak sandang? Kene tumindak wong Islam kejam sing kaya ngono. Kene pamrihku mung kepengin slametake marang Cukup! Wis sak loro. Menungso sing dadi pepalangku. Saya-saya kuwi ora ngerti sangkan paraning dumadi sak temah. Kaporoke wani nyandhek marang lakuku. Tak katutna dosane kowe sak loron mati saka tanganku. Pangeran Anusapati, yen pancen kowe kepengin ngalap marang patine Ken Rani lan Ken Tani, monggo. Nanging kabeh iki kudu mbok arah sadurunge mumpung durung kebacut. Nganti sira mentala lan mentalane bakal mateni lawan Ken Angget. Iki apa dosa kaluputaning bocah sakarone? Mergo dheweke wis wani nyandhek marang lakuku. Durung mangerteni sapa sejatine aku. Putra pengayoman ana ing Praja Singasari. Aku ngerti. Nanging kowe kudu eling. Apa sebabe bocah sakarone tumindak sing kaya ngono kuwi?
tenane kabeh ki mau ngeman lawan sira. Jejering sira ki sawijining satriya. Bebasan sira kuwi turasing jarak ngawitya. Traing kusuma rembesing madu. Nanging cilik atimu kowe gampang mupus atimu. Ana perkara sithik sing gawe sengkeling atimu. Merga wong atuamu ken arok iki kaya-kaya ora seneng lawan pakartine. Nanging kudu ngerti yen to tenane bocah sakarone iki iman lawan kowe. Aja nganti lakon kowe iki mati kanthi nglalu. Mengko dhisik gek. Kaya-kaya kowe sabela kelawan wong wadon kae. Aku kepengin mangerten ana sambung rapete apa kowe kelawan wong wadon kae. Yen kowe durung ngerti ndak wene ngerti tenane bocah wadon sakarone iki anak. Pas lamun to kowe tetulung kelawan titismu. Merga kabeh iki aku ki mung gumun kelawan kowe Anusapati. Kok bisa gumun lamun to kowe nyawang kelawan aku? Jeneng kowe iki dadi satriya. Nanging cilik ati mupus atimu. Merga kowe kagelan bebasan. Kowe tidak siya kelawan Prabu Ken Arok. Mongko tumindakku kuwi ra luput. Nah, dadi satriya ki sing ndarbeni watak dikukuh lan dakuh. Lagi wae kowe dicoba dening panguwasaning Yang Widiwasa kaya ngono, njur kowe mupus atimu pengin kowe mati karana nglalu. Mongko jeneng wong mati ki ana 3 perangan. Keng kena diarani mati madya, mati utama, mati nesta. Kang tegese Keng tegese mati madya. Jeneng bab tekaning rejeki pati. Kuwi saka panguwasaning Sang Hyang Widiwasa. Sing kena diarani mati madya iki ibarating klapa dijupuk degan, dijupuk bluluk, dijupuk tuwa. Patine menungsa kuwi sing nemtokake Sang Hyang Widiwasa. Sandung kaping 7 sing diarani mati utama kuwi matine salah sawijining prajurit merga mbelani marang nusa lan bangsa lan negarane, mbelani marang kutah jarahe nganti nganakake perang. Dheweke melu maju perang mati ana tengahing palagan. Kuwi kena diarani mati utama. Senajan pemekaning pati ning gandaning arum merga dadi kusumaning bangsa. Sing pungkasan diarani mati nesta. Kaya apa sing bakal mbok lakoni? Merga pupus hatimu kowe bakal suduk slira, bakal nganyut tuwuh. Umpama kelakona kowe tumekaning pati, apa bakal rampung perkarane? mestine wae rampung. Kelakon kowe mati. Nanging ibarating kinjeng metu wanci bengi
ora ngerti dalan, ora ngerti lor kidul, etan kulon. Uripmu kegarang-garang bebasan kabentusing tawak. Dadi arahmu ing kono njur kelambrangan ora tinampa marang panguwasaning Gusti Sang Hyang Widiwasa. Anusapati. Ngerti yo? Tenane kabeh iki aku ngerti lho lakon. Sapa to Hyang Logawi kae? Sapa to Ken Umang? Sapa to Ken Arok? Aku ngerti kabeh. Ngerti. Ulean Anusapati. Yen kuwe durung ngerti ndak wene ngerti. Tenane Prabu Ken Arok kae dudu Sudarmamu dhewe, kuwi dudu wong tuamu dhewe, kuwi dudu bapakmu sing ngukir jiwa ragamu, nggih. Boten tiyang sepuh kula piyambak. Bener. Lajeng sinten sejatosipun Sudarma kula? Ya, senajan aku ngerti ning umpama ndak blakakake ana sangarepmu mbok menawa kowe uga ora percaya marang sekabeng kandhaku. Nanging pangapunten saderengipun. Sareng kula pinanggih dumateng sampeyan. Kagubel pamikir kula sak temah saged udar. Dadosaken pepadang wonten sak lebetipun manah. Kaya ngono. Mula oleh Anusapati. Yen sira kepengin ngerti lembaraning sejarah sapa tenaning Sudarmamu lan bapakmu sing ukir jiwa ragamu. Luwih prayoga kowe takono marang ibumu Ken Jedes. Ing kono kowe bakal mesti ngerti lan ibumu ing mengkone uga bakal kandha kanthi blaka. Nanging kula niki kepengin ngertos sanget sinten sejatosipun sampeyan. Yen Menahipun keparengaken. Ayo diwanuhake. Aku Brahmana Acarya Nara Murti. Waduh, nyuwun pangapunten. Bilih keladuk anggen kula tumindak. Ya, ora dadi kaya pengapa mapan kabeh iki kowe durung ngerti. Mula ngger Anusapati Kados pundi? merga kowe ing bisuke bakal bisa dadi ratu ana ing Singasari. Mula bab perkara iki luwih becik, kimen luwih gamblang lan cetha kowe takono ibumu Ken Jedes sapa tenane Sudarmamu. Inggih, menawi kados ngaten. Kula nelakaken guman nuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan paring ngertos dumateng kula kangge panebus dosa kula. Lilah sampeyan ingkang kula suwun ingkang supados yoga sampeyan ing benjangipun badhe kula pundhut pinangka garwa kula. Mongko anakku loro cacahe Ken Rani lan kae Ken Tantri. Merga sing mitulungi ing ngarep ora liya mung anakku si Ken Rani njur sing mbok pilih saiki sing endi. Inggih, blak kotang mawon. Ingkang kula tresnani Ken Rani. Ken Rani. Lair tumusing batinku anggonku tresna kelawan kowe wong ayu. Menapa sampun dipun penggalih kanthi tentang kawicaksana jenengan? Ya gene ora. Tanpa kowe mestine wae aku wis tumekaning pati. Aku utang nyawa kelawan kowe. Terus pundi menika, Bu? Ayo kabeh iki sing lakoni lah kowe tandha Ken Rani. Mongko ngarep ayo bendaramu Anusapati. Iki kang kapilih iki kowe. Ing mengkone sing bakal
bener. Nggih, Ora kanthi sarana kapeksa. boten lahir batin kula menika tresna dhateng panjenengan. Ger, anu sopan. Kados Ayen ngono wong tuwa ya mung kari pasrah Raden. ala lan gedhike anakku. Kang Rani ndak pasrahake sawetawing kelawan sira. Matur suwun sanget. Mila kanthi menika Iya. kula nyuwun pamit tambahing pangesti. Badhe tumuli wangsul wonten ing praja. Kono. Ndak pangesoni muga-muga kasumbatan apa sing dadi ya. Mbak Yu, kandung kamu sing tak jaga. Ya urip aku sumpah Nandongan Mbak Yu bisa dadi garwa prameswari ya Mbak Yu. Aja ngasih lali karo aku Mbak Yu. Kula pamit iki. Kengrani yo ndak pangesoni pingganing Mbak muga-muga kalis ing sambikala sak laku jantramu uripmu bisa manggih kamulyan ya. Kendantri, Bapak, ayo melu memuji muhung panguasaning yang widiwasa. Muga-muga sedulurmu ing menggone uripe bisa kebak marang kamulyan. Ayo bali. Kula kinten panjenengan sampun mirsani piyambak sepinten panelangsanipun pisan kula kados pundi. Rinten jodalu kula niki tansah dipun daksya dumateng Rama Prabu Ken Arok. Kula putra ingkang dipun kiwakaken prasasat boten dipun anggep pinangka putra wonten ing praja Singosari. Nanging ibu estunipun kula niki nggih sampun ngertos mbok bilih Rama Prabu Ken Arok sejatosipun boten sudarma kula. Mila kanthi menika kula suwun kanthi sanget mateng panjenengan paring pangertos dumateng kula sinten sejatosipun sudarma kula ingkang ngukir jiwa raga kula. Sakenaning ibu kuralila nalikane ibu mangerteni sliramu tidak sia dening ramamu Kenaro. Sakenane ibu ra kuwawa buka lembarani sejarah sing wis kapungkur. Inggih ibu. Mergo kabeh iki mau sing gawe panalansane ibu anu sopan. Sedaya kula wau wados keluarga. Ngantos kula ngancik tataraning dewasa. Panjenengan sampun doro dumateng ingkang putra. King menapa ibu? Panjenengan boten welas dumateng kula. Ngantos kula nandhang gesang ingkang kados ngaten ibu. Apa kira ibu lila?
paring dawuh dhumateng kula. Sinten sejatosipun Sudarma kula Ibu? Saiki sliramu wis mangerteni sakrane Prabu Kenarok dudu Sudarma. Mekaten inggih. Aku ora bisa nutup-nutupi maneh perkara iki Supardi. Bakal tak tutupi lelakon sing wis kapungkur. Nalikane ibu isih muda, isih dadi kembang hidupnya kono iki. Aku ora rawe salah sawijining sang aku sesembahan sapa itu mapun. Sang aku tunggal ametung pangayaman sapa itu mapun lantur tresno marang ibu. Salajengipun Kelakon ibu kabul ngono itu mapun. Ning pun mangerteni ibu. Konmu dadi garwane kraton tumapel mawa pangorbanan eyang mungkung warga. Lakon aku urip ana ing kraton tumapel. Kono ana salah sawijining paung. Kang sumpah ning kraton tumapel. Ora ana liya murah mamung aku. Perkara mungkin arok ngerti lakon ana ing kono wijin kang dipatine yang pupur. Ing kono dheweke kang bales sastra wiraku kawan sang aku tunggul amet to. Mati lakon sang aku tunggul amet to. Dipindah tiningkin arok. Lan sang aku tunggul amet to. Aku suka tumapel kuwi mawon ana liya mung Rama. Pindah Rama murah ana liya ora mungkin arok. Ibu ra kepengin buka lembaran ing sejarah sing wis kapungkur mergo aku ra kepengin kabeh iki mau tundan turutan. Matur Ibu ra suwun. kepengin iki ana perang keluarga, Ger. Matur suwun sanget Ibu. Gamblang lan terwaca. Sedaya pangandikanipun panjenengan kula sampun ngertos. Mbok bilih Sudarma kula pinangka pengayoman wonten ing tumapel aku tunggul ametung satemah Sudarma kula dipun perjaya dening Rama Prabu Ken Arok. Nanging kenging menapa Ibu ngantos sak mangke Rama Prabu Ken Arok boten saged nampi kula pinangka putra wonten ing Praja Singosari mekaten lembaranipun sejarah ingkang sampun kawuli Ibu. Ger, Kados pundi Ibu? saiki sliramu wis mangerteni sapa sejatine sliramu lan Prabu Ken Arok. Wis cukup dipambung semene yo, Ger. Monggo dipun penggalih Ibu. Kula pinangka putra Jalu kedahipun mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepuh. Tiyang sepuh kula pejah dipun krenah dening liyan. Rumas ikit-ikit wonten salebetipun manah. Banjur kersamu kaya apa Sopan? Lilah panjenengan ingkang kula suwun ingkang supados kula saged
malesake sastra wirangipun Sudarma kula. Kepengin bales sedaning Rama. Kula suwun kanthi sanget Ibu. Babar pisan ora bisa tak pantun. Boten Ibu. Menika dados sumpah tekating manah kula Ibu. Ger, Kados pundi Ibu? yen pancen kabeh iki mau wis dadi atrine atinku. Iya. Ora apa-apa Anusapati. Nanging ngerten ngono. Kados pundi? Ramamu kan narok salah sawijining pengayoman ana ning Singosari. Ngaten iki. Ora gampang lamun siramu kepengin merjaya kelawan ramamu kenane. Kula gadah sarana Ibu. Menawi kula kelampahan ndarbeni Sumelang Gandring nggih Margapati. Kula kinten Rama Prabu Ken Arok boten saged nimpang menawi tetandingan dumateng kula Ibu. Yen perkara Sumelang Gandring ora usah kuwatir, Nger Anusapati. Kados pundi? Mergo Sumelang Gandring iki dina kami nyimpen ibu. Mila kanthi menika Ibu. Monggo enggal-enggal peparing dumateng ingkang putra. Kok kersake? Ngaten inggih. Enten ora sautor. Anusapati. Paring dawuh Sumelang Gandring bakal tak paringke kelawan sirah. Tanpa nono. Nanging ngerten ana pawuling iki. Aja nganti perkara iki mau tundan-tundan. Tundane ora bakal ana krambu. Ngerten ana. kados pundi? Lamun ing mengkone ana pepati kanthi dalan pusaka iki. Ora sapa-sapa sing katutuh, mung sliramu sing Ning kene aku bakal sumpah saka pangandikane Ibu. Aja nganti tundan turutan. Pawati iki mung cukup aku bakal tak simpen ana sakjroning atiku. Aja nganti kawiyak. kaget rasane atimu sawise ibu tumuju ning papan dunung iki. Ndadosaken kejuting manah kula. Kaget Ngaten inggih. Anusapati Paring dawuh bakal tindakno ngendi sliramu? boten badhe tumindak wonten pundi-pundi. Sliramu aja ngapusi marang ibu. Margapati, Kenging menapa panjenengan mangertos? ibu mangerteni kabeh kuwi mau. Sliramu bakal tumuju mateni marang pawongan. Aku go ngerti sapa sing bakal mbok pateni. Ora liya mung ramamu dhewe. Panjenengan sampun mangertosi. Aku mangerteni kabeh kuwi mau Anusapati. Nanging kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Cekap panjenengan lan kula ingkang mangertosi pewados menika. Yen to babakan kuwi sliramu rasa kuwatir. Ibu kok ora apa-apa yen to sliramu bakal percaya marang ramamu. Nanging Kados pundi? sawise sliramu percaya marang ramamu, ibu ora kepengin-ake. Yen to ing bisuke kabeh ki mau ndadekake tundan turutan. Yen to pancen kabeh kuwi mau bakal dumadi ana tundan turutan, ibu sing bakal ngrumputake marang sliramu. Jeleran apa nggih? Ana ing kraton Singosari ora mung sliramu sing bakal jumeneng ratu, nggih.
kosok baline ibu kan umat dheweke sorah kelawan aku ojo nganti tundan turutan ora bedane kelawan kanjeng ibu kan dedes lamun to aku kelakon merjaya kelawan Rama Prabu Ken Arok tak kira mung cukup kandhek ing semene ora bakal tundang turutan.